Pasamuan ingkang kinasih, monggo kita jumeneng sesarengan lan pangabekti kita menika kita wiwit sarengan kanthi pitados bilih. Tuing pitulungan kita punika wonten ing asmane Yahweh ingkang nitaken langit lan bumi, ingkang boten nate nilar pakaryane astanipun sarta netepi dhateng prastanipun langgeng. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita. Tuwin Gusti kita Yesus Kristus tumrap ing pasamuan. Amin. Katuran pinarak. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti wonten dawuh pangandikanipun Gusti minangka pambuka wonten ing ibadah kita ing wekdal menika. Inggih menika kawula petik saking Mazmur 66 ayatipun ingkang kaping 8 saha kaping 9 ingkang mekaten surasipun. He para bangsa, Gusti Allah kita padha sasna puji lan padha ngunjukna pujian marang panjenengane. Panjenengane kang nguripi nyawa kita sarta ora marengake menawa sikil kita padha gluyuran. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti. Monggo dawuh pangandikanipun Gusti kala wau kita sambet sesarengan kanthi memuji asmanipun Gusti kidung pasamuan nomor 9 pada setunggalan kalih. Puji pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita sesarengan mirengaken sabdanipun Gusti minangka pepaken. Ing wekdal menika kawula petik ring kesanipun ingkang kasebat wonten ing Matius pasal 21 ayat 37 ngantos dumugi 51 ingkang mekaten surasipun. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira. Iya iku anggir-anggir kang gedhe lan luhur dewi. Dene anggir-anggir kang kapindho kang padha karo iku ya iku. Sira tresna ing sapepadhanira dikaya marang awakira dewi. Kabeh sinetoret lan kitab para nabi iku gumantung karo anggir-anggir loro mau. Mekaten menggah pepaken utawi anggir-anggir ingkang kedah kita wujudaken wonten ing gesang kita ing padintenan. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Sesampunipun kita sarengan mirengaken saha ngraosaken wonten ing gesang kita, kita rumaos bilih kita dereng saged mujudaken pepaken kala wau kanthi cangkep sampurna.
Pramila monggo kita sami ngesoraken sowan marek wonten ing ngarsanipun Gusti nyuwun sih piwelasipun kanthi pandonga kita ndedonga sesarengan. Gusti, ing wedal menika kawula sarengan ngabekti wonten ing ngarsa paduka. Kawula memuji saha ngluhuraken asma paduka. Ananging kawula inggih mirengaken sabda pangandika paduka. Duh Gusti, sesampunipun kalau mirengaken sabda pangandika paduka lan kalau ngraosaken wonten ing saklebeting manah kawula sesarengan rumaos bilih kawula mboten pantes nyebut paduka menika Rama utawi Gusti. Awit sekathahipun dosa saha kelepatanipun gesang kawula setunggalipun. Kawula kepengin tresnani paduka ngantos gumolong ing manah saha nyawa kawula. Mekaten ugi kawula kepengin tresnani sesami kawula kados dene anggen kawula tresnani badan kawula piyambak-piyambak. Ananging Duh Gusti ingkang kelampahan cengkah kalian punapa ingkang dados kepinginan kawula. Kawula asring damel sengkele roh paduka ingkang suci ingkang wonten ing saklebeting manah kawula setunggalipun. Pramila Duh Gusti, ing wedal menika kawula sowan marek wonten ing ngarsa paduka. Kawula mbeta sedaning kaluputan kawula, jejembering manah kawula, dosa kawula wonten ing ngarsa paduka. Kawula nyuwun paduka resiki, paduka birat. Awit kawula pitados bilih rahipun Gusti kawula Yesus Kristus tasih mandos kagem birat sekathahipun dosa saha jembering manah kawula setunggalipun. Matur nuwun Duh Gusti, awit kawula pikantuk sih rahmat paduka. Duh Gusti, sesampunipun kawula pikantuk sih rahmat paduka, kawula nyuwun paduka inggih kersa dedalem wonten ing manah kawula setunggalipun, mimpin gesang kawula setunggalipun, supados wonten gesang kawula ingkang badhe lumampah kawula saged mbangun turut dumateng karsa paduka. Matur nuwun Duh Gusti, wonten dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan memuji syukur. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, wonten pawartos rahmat ingkang kawula petik saking seratipun Rasul Petrus, inggih menika setunggal Petrus pasal ingkang kaping 3 ayatipun ingkang kaping 18 ingkang mekaten surasipun pangandikanipun Gusti. Sebab Gusti Yesus Kristus uga wis nglampahi seda sepisan marga dosa kita kabeh. Panjenengane kang tanpa kaluputan kang nganggo wong-wong kang kaluputan supaya kita padha bisa kasowanake marang ing ngarsane Allah. Panjenengane kasedanan mungguh ing kedagingan nanging kagesangaken mungguh ing roh. Mekaten pawartos rahmat. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, monggo pawartos rahmat kala wau kita sambet sesarengan inggih menika kanthi memuji asmanipun Gusti kanthi kidung nomor 57 padha ingkang setunggal. Kimi
Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, sesampunipun kita sesarengan pikantuk sih rahmatipun Gusti, kita inggih lajeng kepingin gesang ingkang sae, gesang ingkang tunduk kalian karsanipun Gusti. Pramila wonten pitedah gesang enggal ingkang kawula petik saking Yohanes 11 ayatipun ingkang kaping 21 ingkang mekaten surasipun. Sing sapa nggondheli pepakonku kelawan ditetepi, ya iku kang tresna marang aku. Lan sing sapa tresna marang aku, iku bakal dikasih dening ramaku, sarta iya bakal dak kasih, sarta aku bakal nglairake sariraku marang wong iku. Mekaten pitedah gesang enggal supados kita nggondheli pepakenipun Gusti ingkang kasebat nggih menika katresnan. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, supados kita saged mujudaken pitedah gesang enggal, monggo kita sesarengan jumeneng lan nginggalaken pengaken kita kanthi ngucapaken syahadat kaliwelas kalian para pitados wonten ing saindenging bumi mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maria ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib ngelampih sedo lajeng kasaraken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing digantintenipun nungu malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng semengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe ngrawuhipun ngadili tiyang kang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kita sambut sesarengan memuji Kidung pasamuan nomor 17 setunggal pada setunggal. Gusti Yesus Sang Pamarta kulone salib Islaminyo klayan di ngaindriyo kuloma duko kiatken temata asa semplah sampun ngatos kemuritan tanjungku wo emana pasamuan keaturan pinara. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita badhe sesarengan mlebet wonten ing pandonga sapaat, monggo kita sesarengan ndedonga. Gusti, ing wedal menika kawula sarengan sowan marek malih wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken panuwun syukur lan pamuji awit katresnan paduka ingkang paduka rumentahaken wonten ing gesang kawula setunggal lan setunggalipun. Sarengan anggen kawula ngabekti menika kepareng kawula sarengan ngunjukaken pandonga sapaat kawula. Kawula ndedonga dumateng pasamuan paduka kinasih. Inggih menika ingkang wonten ing Getas Gentan Sokatirjo. Paduka berkahi pasamuan menika supados saged mujudaken patimbalan paduka. Inggih menika wontenipun patunggilan, kesaksian saha pelatusan diakonia. Kawula pasrahaken menapa ingkang dados pergumulanipun paduka berkahi. Kepareng kawula ndedonga dumateng majelising pasamuan. Paduka ampili roh ingkang sami supados saiyek saeka praya anggenipun mujudaken patimbalan paduka lan anggenipun ngereh pasamuan menika supados saestu bangun turut dumateng karsa paduka.
sedaya rancangan ingkang wonten ing pasamuan menika kawula saosaken wonten ing asta paduka. Paduka berkahi supados sedayanipun saged dipun wujudaken. Kawula pasrahaken sederek-sederek kawula ingkang mundhut bagian wonten ing peladosan. Paduka berkahi lan paduka kiyataken supados sedaya menika inggih minangka pangabekti wonten ing ngarsa paduka. Kepareng kawula ndedonga dumateng sedaya persoalan wonten ing pasamuan mirungganipun wonten ing warganing pasamuan. Setunggalipun warganing pasamuan kala saosaken wonten ing asta paduka. Punapa ingkang dados ayanipun utawi pedamelanipun kawula saosaken wonten ing asta paduka. Paduka berkahi supados warganing pasamuan setunggalipun saged memuji syukur awit berkah ingkang luber wonten ing gesangipun. Ingkang wiraswasta paduka berkahi. Mekaten ugi ingkang ngasta wonten ing pemerintahan paduka ampili kawicaksanan. Ingkang ngasta wonten ing PTP, RC lan sanes-sanesipun paduka berkahi supados sedaya menika ndatengaken kaluhuraning asma paduka. Kepareng kawula ndedonga dumateng pepantan setunggalipun nggih paduka berkahi warganing pasamuan paduka berkahi ingkang wonten pepantan Gentan utawi ugi ingkang wonten ing Kadirjo. Kawula saosaken ugi dumateng warganing pasamuan mirungganipun ingkang sampun yuswa sepuh supados saestu paduka berkahi paring kekiyatan panglipur pamberek supados saestu warganing pasamuan ingkang sampun yuswa sepuh menika inggih nyaket dumateng paduka lan saestu saged memuji ngluhuraken asma paduka senajan secaraning fisik utawi badan menika sangsaya ringkih. Mekaten ugi Gusti kawula ndedonga dumateng para lare-lare ingkang tasih sinau paduka berkahi lan mirungganipun sederek-sederek utawi lare-lare ingkang nembe lulus lan badhe pados sekolahan inggih paduka paringi kawicaksanan punapa ingkang dados pengangen-angenipun utawi rancanganipun paduka berkahi supados menika saged dipun wujudaken. Kawula ndedonga dumateng ingkang tasih badhe minggah wonten ing kelas inggih paduka ampili kawicaksanan anggenipun sinau kawula pasrahaken sawetahipun wonten ing asta paduka. Matur nuwun Gusti. Kepareng kawula ndedonga dumateng peladosan wonten ing klasis Solo 3 paduka berkahi supados peladosan wonten ing klasis Solo 3 menika saged dipun wujudaken kanthi sae lan sedaya menika kangge kaluhuranipun asma paduka. Kepareng kawula ndedonga dumateng Sinode GKJTU ingkang kathah rancangan-rancangan inggih paduka berkahi supados saestu menika murakapi nyekapi lan kangge kepeladosan wonten ing Sinode GKJTU lan jemaat-jemaat sak GKJTU menika. Matur nuwun Gusti. MPH-nipun paduka ampili kawicaksanan, anggota departemenipun inggih paduka ampili kawicaksanan, lembaga-lembaga ugi paduka berkahi. Matur nuwun Gusti. Kepareng ing wekdal menika kawula inggih ndedonga kangge bangsa lan negari kawula. Bangsa lan negari kawula ingkang nembe ngalami pacoben ingkang ageng awit wontenipun inggih menika virus corona menika. Kawula saosaken wonten ing asta paduka Gusti, Bapak Ibu ingkang nyepeng wonten ing kapemimpinan milai saking pusat ngantos dumugi wonten ing padusunan supados wonten kawicaksanan ingkang saestu kangge katentremaning saha karahayaning bangsa lan negari menika. Anggenipun ngatasi inggih menika virus corona menika inggih paduka berkahi. Mirungganipun dumateng para dokter perawat ingkang ngayahi perkawis menika. Kawula saosaken wonten ing asta paduka paring kesehatan, kegiatan supados saestu saged nggih menika ngatasi perkawis-perkawis menika kanthi sae. Kawula saosaken bangsa lan negari kawula wonten ing asta paduka sampun ngantos nekakaken Gusti. Matur nuwun Gusti. Kawula inggih badhe ngraosaken sabda pangandika paduka, kawula nyuwun paduka ampili kawicaksanan dumateng abdi paduka. Wonten dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan memuji syukur. Amin.
Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita badhe memuji malih kidung 187. Sesarengan menika kita badhe misungsungaken punapa ingkang dipun gadahi, ananging saderengipun kita misungsungaken wonten sabdanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing Roma pasal 12 ayatipun 1 ingkang mekaten. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirane Gusti Allah aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci sarta kang dadi keparengi Gusti Allah yaiku pangibadahmu kang sejati. Mekaten sabdanipun Gusti, monggo kita sami misusungaken, kita pujiaken 187 padha setunggalan kalih. Pasamuan kauturan jumeneng lan monggo kita masrahaken pisungsung menika wonten ing ngarsanipun Gusti kita ndedonga. Gusti, ing wekdal menika kawula sarengan sowan malih wonten ing asta paduka. Kawula pasrahaken pisungsung kawula sarengan menika wonten ing asta paduka. Paduka kersa nampi lan paduka kersa nucekaken supados lantaran pisungsung menika asma paduka dipun luhuraken, kraton paduka dipun jembaraken. Kepareng kala ndedonga dumateng sederek-sederek kawula ingkang sampun misusungaken paduka berkahi langkung sae wonten ing gesangipun supados ing wedal ingkang badhe lumampah inggih saged misusungaken ingkang langkung sae katimbang ing dinten menika. Abdi paduka ingkang pinatah ngrimati pisungsung ngiguhaken pisungsung inggih paduka ampili kawicaksanan. Wonten dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan memuji syukur. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kita sesarengan badhe maos pangandikanipun Gusti, ta maca pangandikanipun Gusti ingkang kawula petik saking inggih menika Kisah Para Rasul pasal 17. Kisah Para Rasul pasal 17 ayatipun ingkang 21 ngantos 3 setunggal ingkang mekaten surasipun. Para rasul banjur jumeneng ana ing Areopagus lan ngandika, para sederek ing Athena, kula semerep bilih panjenengan sedaya punika tumrap ing samukawis punapa kemawon saklangkung bekti dhateng para dewa. Amargi nalika kula mider-mider wonten ing kitha panjenengan so ningali barang-barang ingkang panjenengan pundi-pundi, kula inggih nrenjui misbah ingkang kasratan mekaten. Kunjuk ing dewa ingkang boten kasumrepan. Wontene ingkang sami panjenengan sembah-sembah, senajan panjenengan dereng tepang punika, inggih punika ingkang badhe kula wartosaken. Gusti Allah ingkang nitahaken jagat saisinipun sedaya punika sarening jumeneng pangeraning langit lan bumi, pramila boten dumunung wonten ing daleming manungsa.
sarta ugi boten dipun ladosi ing tangane manungsa kados wontena kekiranganipun tumrap punapa-punapa amargi inggih panjenenganipun punika ingkang paring gesang so ambekan sarta samkawis kabetahan dhateng manungsa sedaya. Sedaya bangsa lan sedaya umat kadadosaken dening panjenenganipun saking tiyang setunggal supados sami nganggeni jagat punika sedaya punapa dene panjenenganipun sampun nemtokaken mangsa-mangsa tuwin wates-watesing pamanggenanipun. Punapa supados tiyang sami madosi panjenenganipun so mugi saged kraos tuwin pinanggih kalian panjenenganipun senajan panjenenganipun punika boten tebih kalian kita piyambak-piyambak. Jalaran kita punika gesang wonten ing panjenenganipun, kita embah kita wonten kados dene ingkang ugi sampun kapretelaken dening para pujangga-pujangga panjenengan. Sebab kita punika ugi sami trahipun Allah. Sarening kita punika trahe Allah, mila kita boten kenging gadah pemanggih bilih kawontenanipun Gusti Allah punika kados dene jeni utawi sloka utawi sela ingkang kawujudaken dening kagunan saha langkunganipun manungsa. Tanpa ngengeti malih dhateng jaman kabodohan punika, Gusti Allah sapunika martosaken dhateng manungsa pilih wontena ing pundi-pundi kemawon sedaya tiyang kedah mratobat. Amargi panjenenganipun sampun nemtokaken dinten anggenipun badhe ngadili jagat ing salersipun lumantar tiyang ingkang sampun kapiji mawi dipun yektosaken dhateng tiyang sedaya sarana dipun wungakaken saking antawisipun tiyang pejah. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti. Rahayu dumateng kita sedaya ingkang maos maca langkung-langkung ingkang mujudaken wonten ing gesang ing padintenan. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Supados saestu dawuh pangandika kala wau dados berkah. Monggo kita sesarengan nyuwun pitulunganipun Roh Suci kanthi pantun. Kawula sowan marek malih Du Gusti wonten ngarsa paduka. Kawula nyuwun pitulungan paduka nerangaken dawuh menika lantaran abdi paduka supados saestu dawuh menika saged dados berkah wonten ing gesang kawula setunggal lan setunggalipun. Matur nuwun Du Gusti. Wonten dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan nyuwun pitulungan. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti ing dinten menika GKJTU maringi irah-irahan utawi judul kangge pangraos dawuhipun menika inggih menika bertumbuh dan menyaksikan karya Allah Sang Penghibur. Menawi yen kawula terjemahaken basa Jawinipun menika tuwuh ngrembaka sesampunipun menika dados saksinipun Allah utawi saksi awit pakaryanipun Allah ingkang kasebat Sang Juru Panglipur. Bapak Ibu lan sederek, tuwuh berarti artosipun menika sangsaya dangu, sangsaya ageng, sangsaya kiyat mekaten menika artosipun ingkang tuwuh utawi tukul wonten ing pagesangan padintenan. Contonipun nggih menika wit-witan utawi pohon-pohonan menika. Bapak Ibu lan sederek ingkang dipun tresnani Gusti. Lajeng yen sampun ngrembaka, sampun tuwa, sampun kiyat menika supados saged dados saksi asmanipun Allah inggih menika Sang Panglipur. Saksi artosipun menerangkan, nyariosaken inggih menika napa ingkang dipun alami, napa ingkang dipun pirsani, napa ingkang dipun raos-raosaken wonten ing gesang menika. Dipun cariosaken dumateng sesaminipun. Menika artosipun saksi. Artosipun nerangaken yen menika leres berarti kesaksian menika dipun sebut kesaksian ingkang leres. Ananging yen
tiyang menika lajeng bohong utawi napa menika nipu, menika berarti kasebat asring kita mireng dipun sebut saksi dusta. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, kados pundi supados saestu dados saksi ingkang leres menika ingkang perlu kita raosaken wonten ing gesang kita. Dados saksi ingkang leres berarti wonten pengalaman secara pribadi. Yen menika saksinipun Sang Kristus berarti wonten pengalaman secara pribadi kalian Sang Kristus. Nate nggih menika pinanggih kalian Sang Kristus napa menika salebeting spiritual utawi kapitadosan menapa menika pinanggih secara pribadi kados dening Rasul Paulus utawi murid-murid sanesipun. Menika piyambakipun wonten pengalaman nggih menika saged pinanggih utawi kempal sesarengan kalian Gusti Yesus. Ananging kangge kula lan panjenengan inggih menika dados saksi awit kita ngandhemi ngugemi bilih sabdanipun Allah ingkang wonten ing Alkitab menika saestu leres lan kita tampi kalersanipun. Lajeng kita menika saged inggih menika wantun dados saksinipun. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, yen kita ngrembak utawi nyebat dados saksi, kita mirsani pengalamanipun Rasul Paulus anggenipun dados saksi wonten ing Athena. Pemenawi menika setunggal persoalan ingkang nggih menika napa nggih dipun sebataken wonten ing Athena menika tiang-tiang sami remen nyembah dumateng dewa-dewa utawi wontenipun patung-patung lan sanes-sanesipun. Nah, wonten ing Athena menika Rasul Paulus inggih pinanggih para tokoh-tokohipun masyarakat ingkang ahli wonten ing babagan filsafat lan sanes-sanesipun. Ananging sesampunipun pinanggih Rasul Paulus nyebataken bilih piyambakipun badhe nerangaken utawi mawartosaken nggih menika piwulang ingkang anyar, piwulang ingkang enggal. Pasamuan ingkang dipun tresnani kados pundi to ingkang dipun maksud piwulang ingkang anyar ta enggal menika? Napa isinipun piwulang ingkang anyar kala wau? Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, yen kita maos wonten ing ayat 21 dipun sebataken Rasul Paulus saderengipun nggih menika ayat 21 ayat sakinggilipun dipun sebataken bilih Rasul Paulus wedal mider-mider wonten ing kota Athena utawi keliling wonten ing kota Athena piyambakipun pinanggih nggih menika perkawis-perkawis ingkang dipun puja-puji pundi-pundi malah wonten ing mriku wonten setunggale napa menika spanduk ingkang kaseratan dipun sebat wonten mriki kunjuk ing dewa ingkang boten kasumrepan. Dalam bahasa Indonesia dipun sebataken nggih menika napa menika memuji Allah kepada Allah yang tidak kukenal. Katosipun memuji Allah ngluhuraken Allah nanging Allah ingkang boten dipun kenal, boten wanuh, boten kasumurepan. Artosipun boten dipun mangertosi. Dadosipun wonten ing gesangipun wonten spanduk ingkang mekaten kepada Allah yang tidak kukenal menika dipun sebataken. Ingkang dipun puji saha dipun luhuraken. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, ada dasar menika Rasul Paulus lajeng nerangaken perkawis-perkawis ingkang enggal minangka konteks inggih menika anggenipun mlebet dados saksinipun Sang Kristus. Dadosipun yen dados saksinipun Sang Kristus milai ingkang paling sae inggih menika konteks ingkang wonten ing padintenan. Konteksipun Athena inggih menika nembe nyembah dumateng Allah ingkang boten dipun kenal. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, lajeng Paulus nerangaken bab Allah ingkang dipun kenal. Wonten ing ayat 21 dipun sebataken Gusti Allah ingkang nitaken langit nitaken jagat saisinipun inggih menika ingkang sampun nitaken langit lan bumi. Menika dipun sebataken Gusti Allah ingkang nitaken jagat saisinipun sedaya punika sareng jumeneng pangeran langit lan bumi pramila boten dumunung wonten ing dalem damelanipun manungsa. Dadosipun ingkang dipun terangaken dening Rasul Paulus dumateng sederek-sederek wonten ing alite nggih menika Athena menika dipun sebataken bilih nepangaken dumateng Allahipun Paulus
inggih menika Allah ingkang nyiptakaken langit lan bumi. Allah ingkang yasa langit lan bumi. Menika dipun terangaken panjang lebar. Kados pundi anggenipun Allah menika yasa jagat saisinipun. Inggih menika lantaran Sang Sabda. Sang Sabda menika ingkang nitahaken langit lan bumi yen kita maos wonten ing kitab Purwaning Dumadi pasal 1 nggih menika dipun sebataken ing jaman kapisan Gusti Allah nitahaken langit lan bumi ana dene bumi mau campur baur lan suwung segara kasaput ing pepeteng dening Roh ing Allah nglayang ing sanduring banyu. Dipun sebataken anggenipun nitahaken langit lan bumi menika kanthi Sang Sabda. Dipun sebataken sesampunipun Sang Sabda menika nitahaken langit lan bumi kawontenanipun nggih menika kosong. Kawontenanipun nggih menika kasaput wonten ing pepeteng palimengan. Dadosipun dereng wonten fungsinipun napa-napa. Ananging dipun sebataken Roh Allah menika nglayang wonten ing sakinggiling toya. Sesampunipun Roh Allah menika nglayang sakinggiling toya lajeng mlebet wonten ing karya ciptaanipun Sang Sabda pramila Sang Sabda nggih menika sedaya ciptaan kala wau lajeng berfungsi wonten pepadang ingkang kasebat nggih menika siang lan wonten pepeteng ingkang kasebat dalu lan titahipun salajengipun setunggal lan setunggal. Roh Allah ingkang nglayang kala mlebet wonten ing karya ciptaanipun Sang Sabda. Pramila Sang Sabda sampun mujudaken langit lan bumi ananging Sang Roh ingkang melayang kala wau inggih njangkepi lan wusananipun sedaya kala wau dados sampurna. Menika ingkang kasebat wonten ing perjanjian enggal nggih menika Sang Roh Penghibur utawi Allah Sang Panglipur. Pasaman ingkang kinasih dipun tresnani Gusti. Menika dipun terangaken dening Rasul Paulus kanthi jelas yen kita maos wonten ing ayat nggih menika 21 kala wau Gusti Allah ingkang nitahaken jagat saisinipun sedaya punika sarene jumeneng pangeraning langit lan bumi pramila boten dumunung wonten ing dalem damelanipun manungsa. Menika yang kita mirsani wonten ing ayat menika dasaripun ingkang dipun tepangaken Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Salajengipun yang kita maos wonten ing ayat nggih menika 26 sesampunipun Allah nyiptakaken langit lan bumi lan Roh Panglipur inggih mlebet wonten ing karya ciptaan dados sampurna ananging wonten ingkang kirang dipun sebataken manungsa menika nembe dipun titahaken. Nggih menika yang kita maos wonten ing ayat 26 menika kanthi jelas dipun sebataken sedaya bangsa lan sedaya umat kadadosaken dening panjenenganipun saking tiyang setunggal supados sami ngenggeni jagat punika sedaya punapa dene panjenenganipun sampun nemtokaken mangsa-mangsa tuwin wates-watesing panggenanipun. Dipun sebataken wonten ing ayat menika nggih menika sesampunipun Allah nyiptakaken langit lan bumi Allah ingkang dipun sembah dening Rasul Paulus inggih nitahaken manungsa dipun ciptakaken manungsa dipun bentuk manungsa ingkang milai nggih menika Rama Adam lan Ibu Kawa. Pasaman ingkang kinasih menika dipun saksikan dening Rasul Paulus dumateng sederek kita wonten ing Athena. Salajengipun yen kita maos ayat wangsul wonten ing ayat selangkung Allah ingkang nitahaken langit lan bumi kala wau lan ugi nitahaken manungsa menika ngrimati gesangipun napa ingkang dados ciptaanipun boten dipun tilar ciptaanipun menika dipun rimati dipun cekapi punapa ingkang dados kebetanipun nggih menika umatipun utawi manungsa lan sedaya isinipun jagat menika. Menika yen kita ningali wonten ing ayat nggih menika selangkung. Pasamaningan dipun tresnani Gusti. Datosipun Paulus nerangaken dumateng sederek wonten ing Athena, Allah ingkang nyiptakaken langit lan bumi, Allah ingkang nitahaken manungsa, Allah ingkang ngrimati umatipun lan karya ciptaanipun menika dipun sebut nggih menika Sang Panglipur ingkang ngrimati ngantos dumugi dinten menika. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Ananging Rasul Paulus ugi nyebataken kados pundi wonten ing ayat 17
menika dipun sebataken kados pundi sesambetanipun manungsa ingkang dipun titahaken dening Sang Hyang Allah kala wau kalian Allah piyambak kados pundi sesambetanipun. Menika yen kita maos wonten ing ayat ingkang kaping 17. Punika supados tiyang sami madosi panjenenganipun so mugi-mugi saged kraos duwen pinanggih kalian panjenenganipun senajan panjenenganipun punika mboten tebih kalian kita piyambak-piyambak. Allah nyebataken utawi Paulus nerangaken bilih kados pundi sesambetanipun manungsa. Sederek-sederek wonten ing Athena sami madosi Allah. Ananging Allah menika mboten dipun kenal. Allah menika mboten dipun mangertosi wonten pundi jumenengipun. Nanging Paulus nyebataken Allah menika caket wonten ing gesangipun umatipun lan ngrimati umatipun ananging napa menika saged pinanggih lan boten menika dumateng tiyangipun menika. Pramila yang kita maos wonten ing salajengipun dipun sebataken supados nggih menika wonten pertobatan. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Paulus boten cekap namun nerangaken sesambetanipun. Nanging Paulus wonten ing ayat 28 nerangaken kados pundi Allah ingkang nitahaken langit lan bumi, Allah ingkang ngrimati, Allah ingkang nggih menika nitahaken manungsa, menika Allah ingkang gesang. Dadosipun Allah ingkang gesang lan sumbering gesang. So sinten kemawon ingkang kepengin pados gesang menika namung pinanggih dumateng Allah ingkang nitahaken langit lan bumi lan gesang menika dipun paringaken lantaran Sang Sabda ugi inggih menika Sang Kristus Yesus. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, wusananipun yen kita maos wonten ing ayat 29 dipun sebataken bilih sederek-sederek wonten ing Athena menika inggih sederek-sederek ingkang trahipun Allah, hubunganipun kalian Allah sami kalian Rasul Paulus gadah hubungan kalian Allah. Namung benten kados pundi merespon utawi nampeni inggih menika Sang Penghibur utawi nampeni inggih menika Sang Sabda ingkang gesang menika kados pundi. Pramila dipun sebataken perlu setunggaling pertobatan wonten ing ayat ingkang kita waos inggih menika ayat 3 desa. Bapak Ibu lan sedherek, dadosipun menika dipun jelasaken dipun jlentrehaken dening Rasul Paulus bilih sederek-sederek wonten ing Athena yang kepingin gesang utawi pikantuk sumber gesang ingkang langgeng lan wusananipun boten mlebet wonten ing paukuman ingkang langgeng ayat 3 setunggal menika kedah nggih menika pinanggih kalian Sang Sabda ingkang gesang lan ugi Sang Roh Panglipur nggih menika Roh Suci. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Kesaksianipun Rasul Paulus menika inggih kangge kula lan panjenengan. Kula lan panjenengan supados kita menika saged memuji syukur kados dene punapa ingkang dipun ungkapaken dening pemazmur kala wau. Monggo kita mengaminkan kesaksianipun Rasul Paulus bilih kita menika nyembah dumateng Allah ingkang nitahaken langit lan bumi, nyembah dumateng Allah ingkang ngrimati dumateng kita, Allah ingkang nitahaken kita lan Allah ingkang kagungan gesang lan sumberipun gesang awit kita menika inggih para putra-putranipun Allah. Pramila Bapak Ibu lan sedherek, yen kita menika sampun pinanggih lan pitados dumateng panjenenganipun kita pikantuk jaminan wonten ing ayat 3 setunggal badhe boten mlebet wonten ing paukuman. Ananging para sedherek, boten ateges yen kita menika sampun wanuh kalian Gusti Yesus lan pikantuk utawi nunggil kalian Sang Panglipur nggih menika Roh Suci, lajeng kita menika boten wonten persoalan boten. Kita inggih tetep wonten persoalan-persoalan tetep mugi wonten ing perkawis-perkawis ingkang kita adepi lan kadang-kadang persoalan menika inggih cukup amfrat wonten ing gesang kita. Langkung-langkung yen kita ngraosaken situasi lan kondisi ingkang sakmangke kita raosaken wonten ing bangsa kita. Inggih menika wontenipun napa menika virus corona ingkang nembe sumrambah utawi wonten pundi-pundi menika bangsa kita inggih boten ketinggalan. Malah bangsa kita inggih kathah ingkang sampun dados korban. Dampakipun kathah mangke. Babagan ekonomi menika nggih badhe kados pundi gesang kita wonten ing dinten ingkang badhe lumampah. Awit perusahaan-perusahaan kedah dipun tutup,
kata sederek kita ingkang kenging PHK menika nedahaken bilih persoalan kita menika persoalan ingkang boten enteng. Nah, persoalan menika kita adepi sesarengan kalian Gusti Sang Panglipuh sejati kala wau. Kula pitados yen kita sampun pinanggih kalian Sang Sabda ingkang gesang wonten Sang Kristus Yesus tetunggilan kalian Sang Roh Suci, kula pitados kita tansah dipun kanthi, tansah dipun jangkung wonten ing gesang kita lan kita wusananipun saged gesang kanthi pamuji syukur lan ngluhuraken asmanipun Gusti senajan kathah persoalan lan saged dados saksi wonten ing tengah-tengahipun masyarakat bangsa lan negari kita ingkang nembe ngalami persoalan ingkang cukup afrat. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, monggo kita sesarengan lumebet wonten ing swasana tidem permanem. Kita sesarengan ngraosaken malih kados pundi anggen kita ngecakaken dawuh pangandikanipun Gusti menika wonten ing gesang epadintenan. Anggen kita manembah dumateng panjenenganipun. Lan anggen kita memuji syukur wonten ing panjenenganipun. Lan anggen kita badhe mujudaken kesaksian wonten tengah-tengahipun masyarakat ing padintenan. Monggo kita raosaken. Gusti, matur nuwun awit kawula saged mirengaken sabda pangandika paduka saperangan alit ananging menika saged mberek manah kawula nglipur manah kawula bilih kawula kagungan Gusti ingkang nitahaken langit lan bumi ingkang gesang ingkang nganti tan berkahi wonten ing gesang kawula setunggal-setunggalipun. Pramila Gusti kawula nyuwun paduka kiyataken iman kawula supados kawula inggih saged dados saksi asma paduka. Paduka sampurnaaken dawuh menika wonten ing gesang kawula setunggal-setunggalipun. Matur nuwun Gusti. Kepareng kawula inggih ndedonga dumat kados dene pandonga ingkang sampun paduka wucalaken dumateng para sekabat ingkang mekaten. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten klepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang klepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katantukaken dhateng ing panggoda. Ananging mugi sami paduka walaken saking piyawak. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan langgeng selami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti monggo kita pujiaken 109 gangsal padha setunggalan kalih. Isinya kabar kabingahan winasih tiantine pangeran najatro no suko piulang margine Bye.
kita jumeneng sarengan lan kita badhe nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yuwah mugi maringana berkah dhateng sampeyan lan ngayomana sampeyan. Pangeran Yuwah mugi nyunara cahyane wedananipun dhateng sampeyan lan maringana sih rahmat. Pangeran Yuwah mugi kersa nungkulaken cahyane wedananipun dhateng sampeyan lan maringana tentrem rahayu. Amin. Kita pujiaken sarengan mares dikajiti ukinasih. Kita telah terpilih untuk menjadi warga kerajaannya, menyatu dalam kasih di GKJTU Kinasih Baitnya. Kita tegak berdiri, bermakna dan mandiri di dalam mengemban misi agungnya. Kita terus berkarya, bernaung di panjinya, jadi saluran berkat bagi sesama. GKJTU Kinasih mewujudkan tritugas gereja. GKJTU Kinasih bersekutu bersaksi melayaninya. GKJTU Kinasih bersuka cita senantiasa. GKJTU Kinasih damai kekal dan sejahtera. Terpilih untuk menjadi warga kerajaannya, menyatu dalam kasih di GKJTU Kinasih Baitnya. Kita tegak berdiri, bermakna dan mandiri di dalam mengemban misi agungnya. Kita terus berkarya, bernaung di panjinya, jadi saluran berkat bagi sesama. GKJTU Kinasih mewujudkan tritugas gereja. GKJTU Kinasih bersekutu bersaksi melayaninya. GKJTU Kinasih bersuka cita senantiasa. GKJTU Kinasih damai kekal dan sejahtera. GKJTU Kinasih mewujudkan tritugas gereja. GKJTU Kinasih bersekutu bersaksi melayaninya. GKJTU Kinasih bersuka cita senantiasa. GKJTU Kinasih